اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kanjeng Nabi seneng sing ganjil, remen sing ganjil, ben sunah Rasul ben barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa syabihi ajma'in amma ba'du barakallah astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim innallaha Ghafurrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'man maullah wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'man maullah hasbunallah wa ni'mal wakil ni'man maullah wa ni'man nasir alhamdulillah jamaah insyaallah barokah alhamdulillah pak bu sajek dumblek gumun setahun jembleng serendeng nembe niki kula diundang supporter kok pengajian ya lagi iki dalam rangka tobat apa nebus dosa hebat barokah barokah panitia ten gen kula nu kula kaget niki sing ngadakan ngawo ngahwo setengah tuwo karo supporter bal-balan ulang tahun 8 tahun pengajian Pak Kirun sampean mriko kula niku mulai wingi pun mikir kingko sing teko mesti nggawa trompet dudung breng dudung breng dudung leo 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 le ole tak ora tak nyangi apa ora panitiane mriko oleh ku mikir iki tak nyangi aku ki budal apa ora ora budak arbu ora budal ki ten seratan kalian Mbah Romo Yai Syahroni karo para yai sepuh tak nyangi iki kok lagi ki aku berhadapan karo supporter kuwi mesti ana sing ana sing dur terus ana sing bareng duki mriki kok subhanallah lain daripada yang lain
ayem, tentrem, guyub, rukun, seger, waras. Niki sampun diteraken Yai Hidam kanggo contoh supporter lain. Niki badhe kula tularke bonek-bonek Surabaya ke supaya ngene iki. Gawe acara ngene iki paling ora hu ya karepmu salatullah salamullah kuwi ya penting alhamdulillah. Lah kok ora petuk hu belas aja. Jane nek bodho kuplukan ya kaya santri jane. Andekno nek mulih kok pertanyaan rotong. Tapi kalau enggak gitu ya enggak supporter. Sing penting dalu niki 8 tahun niki nek ngarani sewindu to. Sewindu ngahwa, sewindu supporter olahraga Kabupaten Kudus. Mas sound system aja mok iku, Mas. Ini satu windu 8 tahun, 8 tahun syukuran. Insyaallah nyuwun pirsa para alim ulama, para yai sepuh rawuh kabeh, wonten kitab yang ditulis. Wong sing seneng syukuran kuwi ditambah barokahe, sing kufur bakal ditambah laknate. Tur wong syukuran ngeten niku ora enek sing melarat. Ora lokak tambah kebak, ora melarat malah kuat, ora wutah malah wutuh, ora roboh malah bakok. Ya rezekine, ya niate, ya kesehatane kabeh kuat. Mpun kula selidiki kalih para yai sepuh. Wiwit jaman kuno wong syukuran ki gak enek wong melarat. Neng dunya sing marai melarat niku sitok, Pak, Bu, wedokan. Alias gendaan. Tembung liyane al nyenuki lalu. Nek niki mesti barokah, barokah. Alhamdulillah. Pak Bupati rawuh, para kiai sepuh rawuh, para alim rawuh, jamaah rawuh, mula bekti kula, salam taklim kula, salam hormat kula dumateng Bapak Bupati Kudus, Bapak Haji Mustofa, Bapak Wakil Bupati, Pak Sekda, Bapak jajaran satuan kerja sedoyo, para romo yai, supporter kabeh panitia sedoyo. Sing seragam wingking niki kaya yatim piatu ya kowe. Yatime wis entuk santunan. Kula meri kali Pak Bupati Kudus. Pemimpin nggih ngeten niki. Ketemu yatim santune ana supporter wau ya entuk bantuan. Pak Bupati wateke nggih ngoten niku, ora kok mergo wis dadi bupati mboten, kula kenal kali Pak Mustofa mulai ten Surabaya. Mulai sejak dulu memang piantune ya wis ngono kuwi, apa eneke seneng silaturahmi. Matur nuwun Pak Bu. Sapa ngomong ben disangoni ngono, tak tewapuk lambimu kok. Saru goblok. Iki ngomong jujur. Lah nyang apa karo Pak Mustofa kok ngomongke duit saru to. Nek Romo Yai Hitam kae mau saru wong rembug ngono apa meneh pelawak. Iso silaturahmi ngene iki barokah. Aku ngrembug dhuwit saru to. Kirun ben sangoni Pak Bupati saru, luwih saru neh nek bupati ra nyangoni krungu kowe. Kowe wis ra Jawa. Ora ngerti kowe ngono-ngono. Ora pengalaman kowe. Guyon Pak, guyon. War nyangoni tenan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Barokah alhamdulillah. Sapa sing seneng yatim, yatim kuwi aku. Sapa sing seneng fakir miskin ki aku.
Kanjeng Nabi menika dawuh ngaten. Penyanyuan pirsa para Rama Yai. Kanjeng Nabi dawuh, sapa sing seneng karo fakir miskin ki aku Rasulullah. Sapa seneng karo yatim piatu ki aku Rasulullah. Milanipun menawi Pak Bupati menika tanggap dumateng napa sing dikarepke masyarakat, alhamdulillah. Kula maca Quran Radar Kudus, bedah rumah sing dilakoni Pak Bupati, omahe rondo-rondo sing omahe elek-elek niku, setiap tahunnya 60 rumah sing didandani termasuk fakir. Lah nek Pak Bupati 5 tahun berarti wis 300 piro omahe rondo sing dandani. Mongko nek iki mandek, engko rak romai rondo si akeh sing elek, rak renek sing dandani. Mula lanjutkan ben rondo-rondo omahe apik-apik, ben gak dileboni wong-wong kuwi. Alhamdulillah. Wong iki nek kesel aja dipaksa. Mengke nek wayahe kesel ya leren. Sampeyan seneng sing nang isor karek ha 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 ha. Sing nang dhuwur iki sing ngobahi loro kabeh. Lah gunane apa aku obah nek sampeyan meneng ae? Dhuwur karo ngisor ku kudu sepel, nek sing ngisor obah, sing dhuwur kudu obah. Dhuwur obah, ngisor meneng ae ya sepo goblok. Jajalo engko, polahmu eram sing ngisor karo meneng. Dhuwur obah, ngisor ya obah ben barokah. Artinya pimpinane obah ngobahke krenteke masyarakat, diajak bangun Kudus, masyarakat Kudus kudu ngobahke rasane tanggung jawab dalam pembangunan Kabupaten Kudus. Padha obahe. Dhuwur obah, ngisor gak obah piye? Delok ngisor obah, dhuwur gak obah. Cerewet. Kang Masipun delalahi nek judho ning Mekah niku lho, kula ora nyono-nyono Yai Muklisim karo Yai Idan ning cagake Masjidil Haram. Dagelan. Yai aku ngono. Kok ya ketemu ning kono. Bareng ngoten jeneng kula kalih para kiai ditambahi Haji Muhammad Syakirun niku wau. Niku nggih saking para yai kalih Gus Dur, kalih Habib Lutfi Yahya, kalih Pak Haji Musadi, jeneng kula wene niku kula Kirun ora kiai. Pak Bupati bareng kiai Haji Kirun ya hitam ya kiai Haji nggih nek kiai dereng. Nek kiai niku nguasani ilmune haji. Nek haji yo adoh. Kula Kirun tetep Kirun ngoten mawon. Ning Kirun sing gandul sarunge alim ulama, Kirun sing tetep bareng karo ulama, insyaallah barokah golek slamete awak kula. Kiai. Piantun Kudus caket kalian Mbah Muria, caket kalian Mbah Sunan Kudus. Mula Kudus niku barokah. Barokah saestu. Kula mriki ini malah ngaji kali sampean. Sampean niku cedhak kalian para wali, cedhak kalian ulama. Lah nek Kirun. Aduh. Mula insyaallah niki kali kula kali panjenengan ya silaturahmi ngono lho. Timbang rungokne kucing kerah. Aku ngerti nek acarane ngene iki ora tak nyangi kok. Nang kadung lunas ya piye neh ya tetep tak terus ngitan Blok Agung, Sarang, Mbah Maimun, Mbah Lim. Kula niki butuh. Kula sing butuh kalian para kiai. Merki nalika kula ten Mekah. Ya pancene kedah diparingi misi saestu. Kalian para yai utaminipun Yai Abdurrahman Wahid Gus Dur niku sak kecap len dawuh Mas Kirun dawuh yai sampean mulai ke Mekah wis kaji Muhammad Syakirun nggih sampean kudu iso nggawa misi bismillah, kudu nggawa misi akhlakul karimah. Pondok akeh-akeh santri 50.000 wong utawa 30.000 wong utawa 50.000 santri utawa 10.000 santri ku kiai. Nek Kirun begitu muncul neng TV Sabang sampai Papua, sak
Indonesia, luar Jawa, Jawa delok kirun kabeh. Mula kowe nggawa misi akhlak dadi pelawak sing lambemu kenek mok manfaatke kanggo ibadah. Napa mboten wedi malah dadi pelawak? Kyai-kyai dawuh ngoten niku atiku deg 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 deg. Lah iki piye iki? Biyen. Sandal japit dudu bakiya, panggonane nyelempit rasane enak. Biyen. Tunak yaitu metune penak bayare getun ngono ki. Biyen. Sakniki ya wedi. Saki ya paling-paling dalan sepur dilumpati ayuk syukur karo ngaji andong jaran kore gotong royong karo kancane jenang glali keh gulane ojo lali agamane kembang kenongo mekro elimo ojo lali sholat limang waktu lakonono sakniki ngoten iya nek dagel nggawa pemain putri ngoten wah wokong tak ngudulanan okonge okonge bareng wis ngerti umroh ngerti kaji haji mpun ping pindho umroh mpun anu saya wedi wong urip niku saya wedi panjen sapa sing muni wani nek rung duwe sangu ora wedi contone mati mawon. Ora kiai, ora santri, ora sampean, kabeh wedi mati. Mati niku lara. Sampeyan kesandung larane setengah mati. Lah nek sing mati tenan piye? Ora malah lara tenan. Nggih napa nggih? Piye ya Allah, innalillahi larane setengah mati. Setengah mati ae kaya ngono larane. Apa meneh mati? Ning supaya ora wedi, ya tetep ngaji alhamdulillah. Padha kalih pelawak. Sampean karek ngrungok nih hehehe. Lah aku kalih ngeten iki beda e. Sampean tekon panitia Jarum Kudus. Tahun pinten kula diundang nembe mawon? 30 juta. Lho tenan sampean tekon Jarum Kudus. Narayana enten ta mriki? Narayana 30 juta. Lah nek bengi iki wani pasang tarif. Kualat karo kyai-kyai e. Wedi goblok pasang tarif iso nek diundang bupati kuwi kudu pasang tarif nek ngene iki ora rawani ngene iki alhamdulillah iso silaturahmi kali panjenengan ngene sok-sok amplop e kleru kula tau diundang ngeten iki amplop kadung tak saki bareng wis adoh kok sing di omah lah kok kleru kleru amplop e apa nek ngarani becek nyumbang wong nyumbang nih lah kok Saiman Mayong 50.000 iki lah ku ngijolne piye ora tak tagih ki kurang ditagih ki saru ikhlas piye nyonyer kuwi lah gajine sopir bensin akhirnya ya alhamdulillah ya apa-apa ki pancene wis diatur karo pangeran disyukuri enek rezeki tekoneh alhamdulillah. Aja ngresula pokoke. Hasan iki nuwun sewu. Sampeyan mriki niki wau mpun ya enten ya idam kalit. Sing ten nggene Facebook wong komentar sak menuke. Sampeyan mriki niki arep pengajian pun delok kirun. Omonganmu sing jujur e lho yu. Lambimu lambi-lambi lamis. Kowe arep pengajian pun delok kirun. Ya insya Allah pengajian silaturahmi karo kirun karo ben roh kirun alhamdulillah dhisik ning ibadahe bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah Al-Qur'an had Al-Qur'an hadis salat shalawat salat shalawat no. Pemain suporter permain suporter katok bola ya katokan ya nganggu bola mosok bal-balan ra katokan rene iki sebabe apa lho ngono enek sing muni ya jelas nurun kok tekon neko-neko kowe iki rene arep nyang apa turun kira
pun rene sebabe Islam. Bu, kirun rene mergone Islam. Sebabe Islam. Karena Islam, sampean Islam, kula Islam, iso petuk kok duit. Sampean Islam, kula Islam. Ciri kase wong Islam silaturahmi. Ciri kase wong Islam niku guyub rukun. Ciri kase wong Islam niku syukur. Ora enek wong Islam kok seneng gelut. Ora enek wong Islam kok seneng pentung-pentungan, mboten enten. Ora diajarke kali Kanjeng Nabi. Islam niku rukun, mula Islam ISALM. ISALM. Ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Isya, subuh, luhur, asar, maghrib. Alhamdulillah. Niki mergo silaturahmi. Sampean ketemu kula mergo Islam. Apa enek tinane Natalan kok kirun ceramah urusane apa? Sampean Islam kalau kula Islam iso ketemu alhamdulillah. Lah kok kowe saiki ning panggung run sering ning pengajian ning pondok golek selamat gandul sarunge kiai nyambut gawe kula beda kali sampean. Pak Bupati karena skillnya dalam memikirkan masyarakat dengan ilmunya beliau dapat gaji daripada pengabdiannya. Petani entuk duit mergo nandur jagung, nandur klopo, panen didol entuk duit. Pedagang kulaan, kulaan sewu dol 2000 bati entuk duit. Lah nek kirun entuk duit modale mung co. Sapa muni cocot ngene, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Modale mung co beyuh congor. Modale mung contong. Modale mung lambe. Rambut, kuku saranduning badan benjing nek mati dikisap. Mula lambe kula, kula melu gandul sarunge kiai, melu gandul para alim ulama dengan keyakinan saya bahwa wong nek tresno karo sing ditresnani besok nek mati dikumpulke. Wau enten dawuh, mlebu ning toko lenga wangi, ambune ya wangi. Kula mlebu gandul sarunge ulama, insyaallah besok ya bareng ulama. Wong jenenge kewan nista, jenenge kirik. Asu utawa sono niku patuh kare ulama. Bareng kirik niku mati kare malaikat tarbone neraka mboten angsal kalian Allah taala. Aja kuwi patuh karo ulama najan kewan nista, kirik kuwi kewan nista, ning patuh karo ulama, taat karo ulama lebokno swarga. Lah kirik e patuh karo kiai karo ulama mlebu swarga apa meneh kirun? Ngono lho yu. Matur nuwun. Wis rasah Mas, Mas. Akeh men. Nggih. Wis kono ora akeh men. Sitoke sing loro go mundur. Malah koyo marung aku ku. Sami supporter sekian banyak Persi. Persiku ngawontenaken ngeten bareng karo ulama. Ya padha-padha golek barokahe. Mergo awak ki nek ora lara-lara, ora olahraga, ora sehat ya gampang lara. Ngopeni raga niki ngibadah. Seneng bal-balan ya ngibadah. Suportere ngweni semangat dengan semangat untuk kemenangan iku ya ngibadah. Barokah kabeh, gak enek sing gak barokah. Kabeh barokah. Ngahwa ya barokah. Najano setengah tua, tua kan umure, namun semangat untuk olahraga untuk menang tetap. Tepuk tangan untuk ngahwa. Nek gonku ngahwe setengah tua. Ora enek ngahwa kono, kono ngahwe. Insyaallah bareng-bareng. Nek kula ngamati bal-balan niku
Wong kula nggih seneng bal ning sok-sok ya lingak-linguk dhewe. Lah wong 11 lho. Sing kono 11 kene 11. Kok iso nguberi bal sitok mbok ndang tuku dhewe-dhewe. Ketimbang goyok-goyokan mbok dolanan sitok-sitok. Mula kalau nek ngomong bal-balan kok beda nek karo bojoku. Nek bal-balan iku nglebokne gul lagi rangkulan. Nek kula kali buju kula apa to nyang apa? Aku ra omong to. Kula nek kali buju kula kali bal-balan iku beda. Nek bal-balan ki nyaduk nglebokne sik gul lagi rangkulan. Nek kula kali buju kula ayo kono rangkulan sik lagi ngegul ke ngono lho. Mula nek bal-balan niku wong Arab bal-balane ya apik nggih ta. Arab Saudi Arabia bal-balane apik. Wingi tanding ten Cina kalah. Cina duwe strategi bal-balan Cina. Bale dilumuri minyak babi. Wong Arab gak wani nyaduk, haram, haram. Bolak-balik golae wong Arab gak wani nyaduk, nyaduk wong enek minyake babi. Jengere bal haram. Astagfirullah. Lah kok ndelalah suportere Arab yo mbisiki pemaine. Ngono. Oh, iki gak gol-gol wis kleban 4-0. Cina sing menang, supporter maju nyedaki sing tukang gawang. Iya. Cekeli karo cekeli PMS lading cilik. Peso apa nek ngaren kene? Peso cilik. Pangot-pangot. Pemaine diweni pangot sitok jengger Cina. He Cinane mundur sama nek disunati. Akhire Arab menang. Lah Cina jengger arep nguber bal karo karo wong Arab digawake pangot. Ayo terus Cina ne sunati iki nggo sunati iki nggo. Kire menang. Akhire menang. Nah, mau nar nyaduk gak wani mergo ene lemah babi. Arape maju. Ya kene. Lah kok Cina ne. Lho ki engko disunati kabeh. Alah akhire. Astagfirullahal. Bu. Syukuran kali supporter kali ngahwo. Niki gadahan sampean sedaya. Persiku niku gadahan sampean sedaya. Mulane nek tanding sampean yo ndonga kabeh. Insyaallah sehat kabeh. Dah supaya ben mantap. Sampean kali ngahwo kali Persiku ngibadah bareng-bareng. Wau wonten pemain, sapa wau? Ya Idam mau. Messi. Biru waliden karo wong tuane. Ngampe wong tuane digambar dinggo jimat. Lah nek mriki ben menang, Persiku menang, ngahwo hebat, masyarakat hebat, gelem ngopeni tempat ibadah. Lewatnya apa? Sedekah. Arep tanding supportere urunan sik. Ayo ndonga yo ki masjid sik ki. Petuk baedok tukokne jilbab. Lah sakniki nggo ngibadah kalih kula. Pasukan siap, maju kabeh Mas sing nggawa kerdus. Kabeh Mas, lanang wedok reneo. Lho aja bu ado bredel sik lho ya. Jejer ngarep kene sik. Semua jejer nang ngarepku kene sik. Hah, kene iki. Wah iki. Pembangunan apa Mas ki? Pembangunan masjid Jami Al Iman Wergu Wetan Kudus. Nek tak disiki Pak Bupati mung wis 16 juta pira. Aku iso kok ya mung 1000 lho. Sumpah sak yuta iki. Nah, kanggo masjid to. Bismillah tabungan akhirat. Niki tabungan akhirat. Bu. 1000
satu sewu nggo ngamal ning masjid 10.000 kuwi jek pira? Wis ngene-ngene, kowe duwe dik 100.000 mok nggo ngibadah sedekah utawa infak nggo masjid sing 20.000 kuwi jek pira? Pira 80? Bener? Salah. 100.000 dienggo ngibadah 20.000 kuwi ya jek 20.000 kuwi. Mergo sing 20.000 mok gawa ning akhirat. Sing 80 urung karuan iso nggo ngibadah. No, sing 80 kuwi ora dadi apa-apa ning donya, sing 20.000 mok sedekah nek kuwi mau, kuwi mok nggo kendaraan swarga. Mula ning sak mungko nek enek 50.000, 10.000, 20.000 sing mok sedakohne, sing mok lebokne kotak mung 5.000, ya regane swargamu 5.000 kuwi. Mula nek iso ngono ya nek sing bantah lho, sing penting ra ikhlas to, Run. Iki mesti enek sing gerem ngateni cangkeme kira sing penting ra ikhlas. Kuwi padune wong util kuwi. Wong medhit iki biasane omong-omong ngono kuwi, tengerane nek wong wedok buatuke mlengo ngono. Gusti Allah dina niki midhangetke donga sampean. Gusti Allah dina niki buka langit Padang kalian Pak Bupati, kalian Kiai, wong sak menikae donga bareng insyaallah barokah fitnya wal akhirah. Allahumma kabeh itu syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Yakin dan yakin, yakin dan yakin. Dibalik nih kalau Allah tikel-tikel lho tenan menengnya tau sih wong kuih ngeleboknya urung kok cerewetnya apa tau sing penting yakin wong muslim kudu yakin baru kaya Allah wong muslim yakin karo agamanya Allah enek sing bimbang sok-sok diomongi kon sholat ngunuki sok-sok bantah kula nerang nih sholat bolak-balik ngunuki enek sing ngelok nih guatek nih lambini kirun Cina ora salate sugih-sugih kok lho. Kono ya ndek agama ngono. Awake dhewe muslim nggo ceki insyaallah sampean diberi kesempatan kalau Allah taala dalu niki. Diberi kelonggaran rezeki kalian Allah taala dalu niki. Langit sapi itu buka Padang. Yakin bahwa doa kita malam ini dinegarkan oleh Allah Subhanahu wa taala barokah dengan 1.000, dengan 5.000, dengan 100.000 ikhlas masukkan kotak buat masjid swarga kabeh Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bilang bismillahirrahmanirrahim. Sholatullahi salamullah ala toha rasulillah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawasyana bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alifat riya Allah ana kembang-kembange manur wong sak kudus padha bersyukur duwe bupati Pak Mustofa piantune jujur ayo didongakne panjang umur sholatullah salamullah toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ana kembang-kembange mlati ya Allah ya Rabbi dulur-dulur kanthi ikhlas kotake diiseni panjang umur murah rezeki sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah
ana kembang-kembange nongo padha kumpul padha mlumpuk supporter kabeh padha ndedonga Persiku tetap jaya tetap kompak dulur ngawo Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad. Aku elek-elek lho, aku mau wis melu ndonga karo sampean. Yakin nek kuwi barokah, Bu. Pak. Wong ki nek pengin barokah bektiyo ning wong tuwa. Tadi ngaosi ya idam bal-balan Messi iso menang mergo oleh bekti karo wong tuwa. Kowe cah nom-nom kabeh pemain sepak bola. Wabeh supporter kabeh arep bal-balan aja lali pameto wong tuamu, bektiyo wong tuamu. Wong tuwa ki bektenono. Sake aja pecah nome sak enakmu karo mbahmu, karo mbokmu. Wong tuweki tau nom, nek wong nom ora tau tuwek. Elingo ayu ora saiki. Tambah 30 tahun kuwi ya kiwir-kiwir padha. No, mbahmu penono ya mbah ya. Apa meneh sing sepuh-sepuh ki sing cah nom-nom dicontoni. Saiki akeh cah nom sok-sok ki ning dalan, luyuran, sok-sok jirene cah nom kok saiki polahe ra karuan. Aja nyalahke cah nom tok. Kualitas wong tuwa piye rumah tangga. Ngono. Alhamdulillah aku ki lho wong Jawa Timur wong Madiun. Aku jengger maca koran Kudus, programe Pak Bupati pengen pindah ning Kudus. Enak dadi wong Kudus, mati ya disantuni lho. Sapa pengen ndang mati tak jalukne santunan. Pak Bupati mikirke kesehatan bayi, kesehatan ibu mulai lahir sampai urip sampai arep mlebu kubur dipikirke. Cah sekolah diurusi. Alokasi dana untuk pendidikan aja di lain dana anu dana bos dana dari APBD nek ra salah 18 miliar Pak Bupati. Ah, 18, 8 miliar. 8 miliar per tahunne kanggo pendidikan. Ngono program wajib belajar 12 tahun. Ora enek pokoke generasi Kudus mulai arek cilik kudu sekolah kabeh ora oleh bodoh musuh Pak Bupati Mustofa kudu pinter kabeh omah dibangun lho KTP kartu KK diurusi gratis apa lek kono urung ya kono alhamdulillah sing nom ngurmati sing tua ya ngomong sing enom wong wis tuwa sok-sok ra rukun ya akeh lho kalau celuk lekmu kalau sing di tak bunyai sing di sing geger tonton sing kono ton urut kono arti bo lho nek enom ki biasa ngen kula niku wong tua-tua sok-sok malah buyuh-buyuh kula sering kula nduwe jamaah tuwek-tuwek nu watah ten musala kula sok ngomong curhat kalih kula. Nah, sok-sok sing sepuh-sepuh ki malah angel e. Ponek wis anak barep wis omah dhewe, anak mor loro omah dhewe, anak sing kono manggon kono karek wong loro sok-sok gak rukun nenek lho, wong tuwek. Lah wong tuwek ki ya butuh kasih sayang, sampean jajal, Mbah. Di sing wis putune akeh mungkur iki Mbah nang cek urip, Mbah dok cek urip, jajal nikmat. Mbah Kong baratis ketok ganteng. Engko Mbah Kong rak iwak peyek. Iwak peyek. Cinggu wadah berkat wis tuwa aku wis ra kuat. Manten kawak
iki ya kudu rukun sakinah mawadah warahmah iki kakek ninen-ninen. Aja wis tuweke terus ngene iki enek sing mbantah, "Wah, alah ron-ron. Wong wis tuwek kok mok kon pacaran, mok kon rukun." Loh, lah nek wis anak wis mungkur kabeh wis omah dhewe-dhewe karek wong loro golek ayeme. Golek Husnul Khotimah bareng-bareng. Aja wis tuwek kok ngrepotne sing enom. Lah Mbah Kong nang ndi? Mbah Kongmu melok kono anake sing nomor kono, wis ora sudi karo aku. Mbah Idok melok kene, Mbah Kong melok kono. Sing repot anak, ngrukun keke anak. Ben putu-putune tetep anu, lah sing tuwa-tuwa ki nyontoni seiya sekata. Nggih, nggih, nggih. Wong loro bareng. Ayo niliki putumu, ayo. Alon sik takung krasa kilo enek apa tambah dok. Luntute wong tuwek iki sedep lho. Lah kok ya aja maido. Jek nek jek nom-nom ngene kene dimpet nek wong tuwek dienggo bae gebrete. Ngono. Lah kok besok ya ngono ki organ tubuh ki mesti Mbah Konge sayang karo Mbah Putri sayang karo Mbah Edok. Sip tenan. Bar jam 4 sore bar adus tenguk-tenguk nang ngarep. Mbah Edok. Terus Mbah Konge nyedak. Pe pian anake bengkel ya. Mbah Edok nyauri kok tahu. Mbah Konge jawab, "Kamu selalu mengubeng hatiku." Terus Mbah Edok tekok nang Mbah Kong, "Kakung, apa? Kowe pian sopir ya?" Mbah Kong, "Kok tau lah kuwi dongkrakmu obah-obah." Manis. Niku angel, angel. Kula mawon kali bojo kula ya angel. Apa meneh wis kula 52. Umur kula 52 sakniki putu kula nggih mun kathah. Wis kalah karo putu. Nggih to, Dik? Nggih to, Mbah? Arek apa-apae kalah karo putu, nduwe dhuwit sithik meneh mesti eling putu. Gembol dhuwit 3000 kanggo putuku, anu putuku wis apa-apa putu. Jere sapa wong tuwek kok rampung, ora enek. Enek to wong ngomong, "Wah, kelo. Lek Darmo kae, Pak Darmo kae wis bar mantu terakhir wis bar rampung, ora enek." Rungokno wicah nom-nom rungokno lho ya. Ora enek wong tuwa prei ki renek. Enggak ada wong tuwek prei ki renek. Masih anak barep wis bar mantu, terakhir wis mantu. Jenenge wong tua diceluk bapak kon bapak, celuk ibu kon dadi babu, celuk mbah kon tambah. Eh, sarek leren piye? Ketok wis bar mantu. Mantune mana? Wong tua ya kon dadi babu ngumbahi popoke putu. Ya apa ora, Mbah? Jawani kowe karo wong tuwek, tak elikne tenan kowe. Dadi wong tuwek pengabdiannya pada anak enggak ada berhentinya. Kula nate gawe sanepan. Wong tuwa ki bebasan mripat, anak ki bebasan jempol ki sikil. Anak ki iki lho. Wong tuwek ki mripat. Kok ngono, Ron? Iya. Jempol sikil anak, jempol sikil sandung jeduk geten. Iki mbrebes. Wong tuwek ki ra iso negakne anak. Anak katik soro, putul, panas. Anak arga omah gak duwe duit, anak kurang. Iki wong tua mikir mesti golek tambah. Jempolan karo mripat. Jempolan sandung geten loro mripat ki mbrebes. Ning nek mripat belek jempolan ra mikir. Rungokno kuwi. Musik. Kuwi wong tuwa iki kaya ngono kuwi. Mula karo wong tuamu padha bekti ya karo mbahmu bekti ya. Wis wong tuwek anggek iso tuku tekel apike kemuyune. Iso ngecat lawang ne wong tuwek kok ngono. Anggek iso nekel omah anggek iso diperseline ene wong tuwek. Sandale cepet kon jaba piye. Kuwi wong tuwek longso tak kandhani.
wis anake lanang gak patek Jawa, mantune wedok lambine radek cengkre. Kuwi wong wedok ya nelongso, mbahmu iki nelongso. Neng ditambah nileke putu nggone Suminah. Jam 4 sore lagi neng nggone Suminah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karo sapa? Dewe. Iki urung lungguh. Pengko nginep apa mulih? Yo. Kuwi wong tuwek nelongso goblok. Ayo tak nginep kene kangen karo putune yo nang kamar kono lho. Aja ngorok. Mbahe saking wedine karo anak mantune. Ya ora ngorok. Aja ngorok, ora iso turu aku nek krungu wong ngorok. Biasane nang omahe dhewe nggar-nggor bareng nang gone mantune. Bengi arep ngorok wedi leng. Biasane watuk, aja watuk lho ya. Brebeki. Saking wedine karo mantune watuk timpet. Bu. Tresno karo mbah ya, Nduk. Ya Le. Tresno karo wong tuamu nggih. Noh iki arang-arang iki delikne ngene iki. Wong tuwek iki saiki ora iso katekne gakne anak. Kulone wis tuwek saiki karo bojoku wangel ya Ram. Sakniki mulih niki wis 7 dina ora mulih. Wong ya kangen nang bojo. 7 dina ora mulih pengen nawur putu turu karo mbah edok soro. Ngene iki lho aku seminggu ora mulih, sesuk teko omah wis teng kruntel karo mbah edok ngono. Dek wingi kula weni kode. Delah kamar sebelah kosong. Penuh turu karo putune tak kode. Mbah edok. Mbah edok. Isi pulsa lu. Tekan mbah edok karo mulat lobet. Baterai lemah. Sesuk kudu kedadean iki aku. Dasare gremis. Jam 11 wis bodho turu kula inguk mleh. Dek. Mbak Dek. Isi pulsa lu. Lah kok bojo kula noleh jaringan rusak. Wis batal iki aku. Ora ngerti nek nampa dayuh kok tak enteni tuntase to. 10 dina mesti wis resik iki. Lah kok genten bojo kula kira-kira kangen. Kula turu kali putu kula lanang lah Mbah Kung. Mbah Kung. Isi pulsa lu. Kula jawab, aku wis ganti operator liya aku. Sing online. Pak, Bu. Kula biasane ngeten gawa kanca jak munggah ora? Hiburan nggih. Wau ngaji wis karo Yai Hitam karo Kirun wis silaturahmi sakniki hiburan nggih. Ayo Mas Yuda, Mas Yuda, Mas Yuda, Mas Yuda, Mas Yuda. Amin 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 amin. Ayo Mas adrohmu Mas. Ayo adrohmu tung-tungen tung-tungen. Ah wis tutno aku ayo ayo. Tutno aku. Hah ngono kene. Ayo padha salat. Rina wengi tanpa kendat pitulas rekaat kanggo sangu ing akhirat. Salam Mas Yudho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, Bah. Nggih. Kudus begitu luar biasa. Kudus dengan sosok bupati yang muda, umurnya baru 48, 2 Januari 1963. Waduh. Nah. Aku tahun swidak. Nggih. Pak Bupati swidak 3. Nggih. 2 Januari 1963. So, Januari berarti ulang tahun. Gih, mesti tanggal loro ulang tahun. Gih. Pak Bupati insya Allah nanggap tip. Cocok. Jadi orang apa? Dagelan.
Alhamdulillah Kudus benar-benar luar biasa, apalagi supporter Ngahwo SMM dari Macan Muria. Macan Muria luar biasa. Bajul ijo diplok Macan Muria. Heh tenan. Yes. Tapi olahraga niku nek menurut jenengan sing paling berat dhewe olahraga napa? Bal-balan. Salah. Enteng bal-balan bal sitok diroyok wong 11. Sing paling abot olahraga apa? Olahraga paling abot niku sekak utawa catur. Lah kok sekak utawa catur? Oh, betenge diangkat. Jaran diangkat. Mangan menteri bareng ya. Menteri bareng dipangan. Paling abot lho niku. Apa kuat wong ngangkat jaran, wong sekak. Menteri diangkat, jaran diangkat, olahraga. Nggih, paling abot dhewe sekak. Sing abot kuwi ya. Nggih. Lah nek menurut jenengan pemain sepak bola niku sing bikin pinter niku apane? Ya pikirane. Salah. Taktike. Salah. Teknik bermain. Salah. Sing marai pinter pemain sepak bola niku sing marai pinter katoke. Lah kok iso katoke? Oh, masih pinter kaya ngopo nek gak ngau katok? Oh. Sing pinter katok. Katoke. Nah aku sing pinter ya kolore. Ha kok iso kolore? Kolorane. Nganggo katok ra nganggo kaloran padha dicekeli ngene. Bal-balan kok ngene iki ya enak. Berarti sing penting ya ora kolorane. Apa? Sing penting ya kaene. Lah kok iso kaene? Enek kolorane renek kaene apa ben gemandul ngene. Apa tinggu koloran tok? Iya. Sing penting ya penjahite. Ha kok iso? Enek kaene renek penjahite parek sarungan bal-balan. Mangsa omongan kok ora wong kuat iki ora kaya pripun ora olahraga napa Indonesia sing paling kuat iki wong Palembang adik saged kapal selame dipangan empek-empek kapal selam lho ah nek ngono aja kalah kuat karo wong Solo apa wong Solo tong karo sengnya dipangan tong seng tong seng soroi wong Pati ah kok iso arep mangan nang gandul lho. Paling repot mangan kene apa iso lungguh. Nek saged lah didodoli. Arep lungguh didodol. Arep lungguh didodol. Iso mangan. Tapi anu leres dawuhe Mbah anapa Pak Yai Idam Khalid Lau. Bahwa Messi seorang pemain sepak bola dari Argentina itu dia bisa baik menjadi pemain top dunia sampai 3 kali berturut-turut karena birrul walidain. Hormat pada orang tua terutama ibu. Wajiban. Saat ini kalau tanglet kali jenengan. Iya. Seorang anak berbakti sama orang tua itu hak apa kewajiban? Kewajiban anak bakti ya orang tua. Hebat. Iya nuloy biru balik. Suami menafkahi seorang istri hak apa kewajiban? Kewajiban seorang suami menafkahi seorang istri lahir batin. Kewajiban. Seorang ibu ndulang anake hak apa kewajiban? Kewajiban salah. Kucluk. Ibu ndulang anake niku hak, kewajiban. Hak, kok iso hak? Contone, ayo, ayo nang mangap, hak, hak. Hak. Hak, hak. Ora enak kok ayo, kewajiban, kewajiban. Gak enak. Kowe rene sing ngejak aku iki kok. Mateni kancamu kowe. Hak. Masa kewajiban, kewajiban ora enak. Kewajiban. Hak, hak. Iya. Hak, oh iya. Nggih ta? Iya, iya. Ora pengalaman. Telek. Kok iso diwales. Kowe ya tau mangan buah. Ana ate no. Nek semangka seger. Nggih. Melon. Nggih. Seger ta? Nggih. Nek pomo lawuh tempe digoreng ya gurih. Nggih. Soto Kudus enak. Enak. Piye ya ta? Nggih. Kowe nggo masak ndok puyuh. Nggih. Goreng ndok puyuh iso dadi nanas. Ndak masuk akal niku. Enggak ilmiah niku. Iso. Mosok goreng ndok iso dadi nanas. Iso. Ora mungkin. Mungkin. Carane piye? Ya ndok panaske dulangno bayi sing gak kowe mau. Engko ra nanas, nanas. Nanas, nanas. Omonganmu. Omongan karo wong tuwek wis rekalan. Ora. Nanas, nanas. Ora pengalaman. Ora pengalaman kowe. Tapi sakniki kula takon. Apa? Jenengan roh jaran. Heeh. Buntute jaran niku karo buntute tikus dawa ndi?
ngeli iki omongan opo ya jelas buntut jaran sing dawa salah lah kok iso dawa buntut tikus kok iso buntut tikus e nek gumplaku klesreh lemah lho buntut jaran nak mboten sik kondangan lah kowe ora buntutmu barang iso to lho klesreh lemah gunen berangkang le karo ngisot ke buntutku rak ya kesreh ngapa golek buntute tikus buntut kowe ya kesreh omongan kowe iki jenenge ngejak hiburan ning ora ilmiah nesu nesu piye Kudus ki lho pertaniane hebat pertaniane hebat kota kretek nggih ngomongke kok cocok tikus ana apa cacinge nyuburkan tanah nggih cacing ki cangkeme ning ndi modar kowe nang arep Kero ngarep pucuke cacing. Bongkote ndi cangkeme nganju ngarep di. Nang iringan. Cangkem kok nang iringan nek mangan piye? Lah sakniki kula takon. Cangkeme cacing niku teng pundi? Itik-itiken kok nek guyu ya kuwi cangkeme. Lah timbang goleke buntute tikus kuwi mah lho. Ngitik-ngitik cacing. Opo enak kok tetok opo. Ngomong-ngomong masalah jaran. Jaran. Bedane apa jaran Indonesia karo jaran Jepang? Ya jelas beda, kono rasi beda kok. Alah, ora masuk akal. Ini jaran teji, jaran aduan. Ah, salah. Bedane jaran Jepang karo jaran Indonesia. Nek jaran Jepang niku doyan rumput Indonesia. Tapi nek jaran Indonesia ora doyan rumput Jepang. Nek jaran Jepang doyan rumput Indonesia. Nek jaran Indonesia ora doyan rumput Jepang. Kuwi gak digorenge dadekne nanas. Nesu. Omongan kok ra iki ngene Mas Yuda. Nggih. Aku rak didhawuhi Pak Bupati. Nggih, napa, Pak? Ya apa awake dhewe tetep semangat untuk membangun Kudus. Tul. Lah iki aku arep usaha ning daerah Kudus kene. Wah, hebat. Bagus. Arep buka nasi pecel Kirun Madiun. Oke. Tak del murah, nggih, ate ngibadah. Iya. Sarene piantun Kudus si wonge tata krama sopan santun kota santri kota agamis ya jeng Sunan Kudus Sunan Muria sari ana kene nggih aku golek wong sing tata krama unggah-ungguh sopan santun oh ngaten ngono nggih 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 dadi paling ora ki nek ngladeni tamu nggih monggo katuran unjukanipun oh nggih dare napa Pak oh sing pinter basa Jawa halus. Oh, nggih nggih, gampang. Mun nek iso basa Jawa halus, nggih, tak dadekne kari ayamku kerja ning warungku. Karyawan. Aku omong apa? Kari ayam. Salah goblok. Jenengan wae ngomongnya kari ayam. Engko nek areke pinter, rezeki, kon kerja ning kene tak dadekne kari ayamku. Karyawan. Aku omong apa? Kari ayam. Salah goblok. Sing bener iki karyawan. Lah lho ngomongnya kari ayam. Lho sing ngomong kowe lho kok ngelokne aku. Iye iki. Ngono. Kudu pinter. Nggih. Tak enteni. Nggih. Lah kon mbok menawa enek arek pengen kerja. Nggih. Kon daftarne. Aja lali. Nggih. Formulir. Nggih. Foto. Nggih. Jenazahe tamatan apa? Ijazah. Aku omong apa? Jenazah. Salah goblok. Lah jenengan ngomong, aku kan ngomong. Nah. Formulir jenazah iku kudu komplit. Nggih. Jenazah dikorene ngono. Ijazah, aku ngomong apa? Jenazah. Salah goblok. Nggih, nggih, nggih. Wis pokoke kuwi. Iya, Rasulullah. Biasane awake dhewe iki mung sak jam. Nggih. Sarene iki kadung krasan lungguh. Nggih, dikatekne. Oh, nggih, mon pokoke. Rasah mulih 2 Januari pelantikan Pak Bupati. Iya, besok malam kan awake dhewe ning Pak Bupati Rembang. Nggih. Benjang dalu sowan Pak Bupati Rembang. Nggih. Ibu anu pengaosan ibu-ibu ning dalem kediaman Pak Bupati. Nggih. Ha iki engko langsung bablas Rembang. Nggih. Anu pujiane Gustur le. Nggih. Iya. Ya Rasulullah. Salamun alai. Ya Rabbi absani wataroji atufataya jirotol alami ya uhelal juhibal karomin ya uhelal juhibal
sedulur sing padha jujur ngadepi jaman sing saya ajur sing sregep syukur sregep tafakur ben selamat dunyo selamat neng kubur ben selamat dunyo selamat neng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para bapak-bapak dan ibu-ibu. Saya di sini sebagai panitia utama dari sepak bola. Saya di sini bagian gedabek. Di kok gedabek ya? Kalau di sepak bola itu yang belakang sendiri itu loh. Bek. Lah iya gedabek. Gak nganggu gedak. Bek ngono tok ae. Ya bek tok wae. Di sini piye to kowe iki jane iso bal-balan apa ora? Bek. Lah iya aku biasa sing ning mburi kae lek enek penyerang teko kae aku sing ngantem teko mburi kuwi gedabek. Ora nganggo gedak. Cukup bek ngono wae. Bek karepmu gedak karepmu. Kok iki cucuk-cucukku dhewe kowe muni ora pengalaman bal-balan kok sombong. Lho lak pintere nek pinter aku lak sampean Mas. Lah pengalamanmu bal-balan apa? Lho bal-balane paling ya pokoke ngiring bal, skill bagus, lari cepat itu bal-balan Mas. Ngono, awakmu apa mudeng? Lho aku iki mudeng to. Lah aku ki ora mung bal-balan tok, semua olahraga itu saya bisa. Babat seminton. Apa ki? Badminton. Lah iya kuwi lho badminton ning ngarepe nek wong bakul babat dadine lak ngarani babat seminton. Kuwi aku ya iso. Badminton kok babat minton. Nek lak perkara skill, ya. Mas Yudo, ya. Kamu dengan saya itu kalah jauh. Loh. Kok bisa kamu ngomong begitu harus bisa membuktikan loh. Oke lah. Oh iya. Ini bab perkara saiki ngrembug perkara seniman. Oke, silakan. Saya itu ini pada tahun berapa ya? Tahun 2012. Ya. Ini saya menciptakan lagu. Oh, hebat. Karena kebanyakan lagu-lagu yang di Indonesia ini lagu ya. Campur sari pop, rock, blues, jazz itu banyak kelemahan. Menurut saya banyak kelemahan-kelemahan tersendiri. Kelemahannya neng oke-oke lagu saiki iki oke kelemane. Kelemane kabeh lagu mesti nggae huruf R. Mosok sampean jajal lak ora percaya. Jajal lak tes lak. Kabeh lagu iki mesti nggae huruf R, ora ono lagu tanpa R ora ono. Lagu kroncong jajal. Iki jajalan. Bengawan Solo Ri R. Ri kuwi nggae R. Iku lho kelemane iki ngono kuwi lagu saiki. Sik, langgam melanggam. Langgam monggo. Piye ning tawangono lintang cahayu. Ora nganggo R. Terus, terus. Aku ngenteni tekamu. Ora nganggo R. Terus. Mar. Lah, mar kuwi ya gawe R. Banyak kelemahan Mas Yudo sekarang itu. Ya enggak ada, semua lagu tetap nganggo R. Kalau saya punya lagu ora nganggo R tanpa R, bahasa Indonesia tanpa R, bahasa Jawa juga tanpa R. Buktikan sekarang. Oke. Satu ditambah satu sama dengan dua. Enak R ora? Enggak. Lah iya. Dua ditambah dua sama dengan empat. Enak R ora? Enggak. Lah iya. Empat ditambah empat sama dengan delapan. Yeah. Delapan tambah delapan sama dengan 16. Resik tanpa R. Hebat. Wong iki skile kudu tinggi ngono kuwi. Ora apa-apa bodoh. Iya ya. No. Tapi itu kan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Lah nek basa Jawa mesti ana R. Tanpa R. Lho jajal tak. Setunggal tambah setunggal sami mawon kalih. Ana R ora? Gak ada. Lah iya. Kalih tambah kalih sami mawon sekawan. Sekawan tambah sekawan sami mawon kalih wolu. Wolu tambah wolu sami mawon 16. Resik tanpa R. Bahasa Jawa wingi ya. Iya. Siji tambah siji padha karo loro. Yo R kok iso. Sami mawon opo? Yang penting kan saya enggak pakai R. Hei jenenge akal-akalan.
Loh, ya enggak akal-akalan gitu. Oh, iso musik ngene iki lho, awakmu apa kenal musik-musik ngene iki? Lah alah-alah sampean tak tekoki paling gak mudeng, Mas. Loh, Mas. Iki aku ki wong seniman tulen. Apa lho? Wis saiki sak tekoki. Iki ya cek-cek unine piye? Yo cek-cek ya. Cek-cek. Drum unine piye? Duk tak dudung. Ya lagi kita sing gedhi. Oh, anu iki to. Dung dudung dung. Lah suarane suling, unine suling. Tuli-tuli. Kleru. Nah, iya ta suling. Ecek-ecek piye unine? Cek-cek. Drum. Ra dudung dung. Bas ku unine piye? Dung dudung. Suling unine piye? Tuli-tuli. Kleru. Awakmu bos? Suling kuwi unine mung. Suling kok unine mung lho. Alah kale. Suara suling kumandang suarane. Tula tulit kepena unine. Unine mung. Wong rata, orang cerdas sampean iki, Mas. Suling kuwi suarane mung. Mosok enek unine tulit-tulit. Yo ora pas. Unine iki mung. Ngejak srekala. Ora srekala iki kenyataan lho. Wae sampean iki piye? Weruh sapi. Sapi? Heeh. Panganane apa? Suket. Suket. Nenek pitik. Beras, dedak. Nenek kucing. Paling yo gerih. Oh, salah. Payek. Salah. Lah, kucing panganane opo? Kucing iki panganane lontong. Iki jane kucing apa bakul bakso? Nenek. Kucing ku telu, kabeh lemu-lemu. Sing siji abang, sing loro klawu. Meong, meong, tak pakani lontong. Apa nek? Meong, meong, tak pakani greh. Ora. Lontong. Waduh, mendak. Mosok enek kok suling suarane mung. Opo? Aku rene apene anu, Mas? Apa? Perlu, Mas, karo Pak Kiron, Mas. Loh, Pak Kiron itu sebagai pimpinan, ya. Lah saya sebagai stafnya ditugaskan kalau ada apa-apa harus ke saya dulu. Nah, nggih, kulon, saya itu perlu. Perlu apa? Jerene apene buka? Buka usaha restoran di buka usaha restoran khusus kucing sing mangan lho. Pecel di Kudus. Iya. Mau anu ngelamar kerja. Ngelamar kalau bisa ngelamar, Mas. Kerja di restorannya Pak Kirun itu enggak sulit. Ya. Syaratnya cuman pendengaran harus jelas, penglihatan harus tajam. Lah kalau itu teliti, Mas, saya, Mas. Bener? Bener. Sekarang tak tes. Iya. Namanya? Percil. Asli dari? Banyuwangi. Sudah keluarga? Sudah. Anak berapa? Satu. Sudah. Hah? Alah. Ngono kok jari kerungu iki lho. Kowe kok ngono ketok yang ini runu ketoke. Namanya siapa? Percil, Mas. Asli dari Banyuwangi. Sudah punya keluarga? Sudah. Anak berapa? Satu. Bapak saudara? Aduh. Alah. Rodok cedak. Ngono kok jari kerungu lho. Lah mau kerungu. Nama siapa? Percil. Asli dari Banyuwangi. Sudah keluarga? Sudah. Anak berapa? Satu. Nama siapa nama? Hah? Alah. Awakmu ya ora krungu. Ya krungu to. Nama siapa? Mas Yudo. Asli dari Ngawi. Sudah keluarga? Keluarga. Anak berapa? Anak dua. Elen? Yang satu kelas 5 SD, yang dua kelas TK. Elen. Alhamdulillah yang kelas 5 itu selalu mendapat ranking, ranking 1 ya ranking 2 itu. Elen. Pinter, Mas. Yang TK itu pinter, yang TK itu enggak pernah bolos, pinter. Uniku kuwi. Mungkinnya saya muni orang karuan pertanyaannya apa kok sobat? Yang penting saya jawab. Ngawur wae. Dan lagi yang paling penting, ya. Kerja dengan Pak Kirun ini kudu bisa boso. Boso? Boso halus. Lah kalau itu loh saya nggak patek bisa. Nggak bisa boso halus? Nggak. Aku suwine Jakarta, Mas. Ya si nau sih nang ngono. Iya. Umpamane Pak Kirun. Pak Kirun datang. Ya. Teko karo awakmu. Terus ya. Terus kalau aku piye? Iki apa karyawan ninggal? Kowe muni yang ini Inji ini kok nopo karyawan ini Inji sampun ngertos peraturan wonten ing perusahaan beriki Inji itu muni ini boten sumerap menawi ngaten njenengan tangklet Mas Yudo Inji la sumangga kowe ngapalne telu kuwi ae Inji boten sumerap la sumangga jajalan Inji mboten sumurah blas. Lah sumangga. Niki napa karyawan ninggal? Lah sumangga. Iya ta? Inji. Mboten sumerap. Lah sumangga. Niki napa karyawan ninggal? Inji. Lah iki lho Pak Kirun, mboten sumerap. Mboten sumerap. Lah sumangga. Telu, Mas ya.
Alhamdulillah sedaya ingkang dipun dawuhaken sampun inggih mboten karyawan calon karyawan nggih sesuai dengan kriteria inggih pinter basa halus mau mboten sumerep monggo dipun sing ndi bocahe menika edan ta anu saking senengipun dadi sopan senengipun seneng kok aku diperingisi mbok menawi anu dereng akrab inji mboten sumerep terus monggo telu kuwi telu tok edan kuwi anu saking senenge niki mbok menawa telu tok ae iya ya nuwun sewu sampun kepareng rawuh wonten sasana sajak wonten kawigatosan ingin saperlu kula meterang dumateng panjenengan menawi apa to apa apa kok gak padha karo wakmu mau urung iki urung rungokno sik urung urung inggih mboten masih utuh dalem mbah saged napa mboten saged saged saestu saged kula namung butuh tata krama nggih nggih ampun nuwun sewu sinten ingkang sinambat ing wewangi bilih kawula kepareng mitrang dumateng benan menawi kathah lepatipun nyuwun agung ing wilasa apa to cek apa mau awakmu cuwendhek iki dawa wae urung kowe meneng asik dirungok kula wayahane tak kode kodene ya iya iya ya. Sampun Mbah syukur niku penting nggih nggih sing syukur bakal subur sing kufur tambah laknat nggih. Edan aja cedak-cedak. Lah, iya karo bos. Leres napa sing dipun aturaken Mas Yudo? Napa sampean karyawan enggal? Iji. Kaget aku. Saking semangate niku, semangat ngegeti wong. Kula ambali sampean napa karyawan enggal? Iji. Kaget aku. Semangat niku. Sampun ngertos tata cara mriki. Mboten sumerep. Raiku diobo-obo. Biasa, biasa. Mangke nyuwun pirsa Mas Yudo. Lah sumangga. Nggih ta? Tata krama. Tata krama. Madhep mantep kerja wonten mriki. Iji. Kula bose. Mboten sumerep. Lah dalah. Ora mok dudu fotoku. Mpun Dik Pak Umun kula anu lho. Ora mok dudu fotoku. Mpun, mpun. Mangke nyuwun pirsa Mas Yudo. Lah sumangga. Saestu kerja mriki. Iji. Peraturan mriki pun ngerti. Mboten sumerep. Raiku diobo-obo lho. Mangke tekon Mas Yudo. Lah sumangga. Dah. Dalem, Mbak. Ora wong Kudus, ora wong Jepon, nggih. Ora wong Mayong, ora wong Semarang, nggih. Ora wong Jawa Timur, nggih. Tata krama ku ora kok polahe ngene barang, terus ngene barang. Sampeyan ngenyek kula. Iji. Aduh. Telutok apa kaya? Dinyek nesu, Mas. Mboten semerap. Jaluk ditutuk sira. Lah, langsung monggo. Iki piye to, jarene telu tok. Nek ngomong apik-apik kok jarene telu. Sampeyan ngenyek kula. Inji. Aduh, mateng. Dinyek niku nesu. Mboten semerah. Jaluk dikepro. Lah sumangga. Neh, neh. Inji. Dikepro loro gak ngerti. Mboten semerah. Tambahi neh. Lah sumangga. Ayo. Iki ateng. Lah aku kok salah. Mboten jane. Lah dak kowe piye iki? Piye? Aku ra teko apik, sampean madhep mantep kerja mriki. Inji, kula bos. Mboten sumerep. Tekon Yudo. Lah sumangga to. Lho kowe mlilik ngenyek kowe. Inji. Lho. Ngenyek kok mantep kuwi lho. Dinyek ki loro atine. Mboten sumerep. Jaluk dikepro. Lah sumangga. Neh, neh. Inji. Nyah. Dikepro loro gak ngerti. Mboten sumerep. Tambahi. Lah sumangga. Neh. Inji. Jalo neh, telek. Apa kok aku ditutuki terus? Lah ngomongmu ki salah lho. Salah apa jaremu wong telu tok? Ya tapi telu dipas ning nggon-nggonane. Embuh pentinge tak ta
omongnya telu tok. Wong rumangsane dudu basa Jawane. Nggih. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Persiku. Nggih. Ya. SMM Ngahwo cinta tanah air. Ya, cinta kesatuan dan persatuan. Persatuan. Guyup rukun demi kejayaan Persiku olahraga yang ada di Kudus. Kudus. Tepuk tangan untuk Persiku. Selamat dalam 8 tahun. Ya. Insya Allah barokah kabeh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Aman rohim maliki yaumiddin ya kana butu wa ya kana stantin nasrat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma fir li dunubi wali walidayhi warhamhum. Amin. Sayyira hasbunallahu wa ni'mal wakil innallaha wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil innallaha wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil innallaha wa ni'man nasir. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Ya ghafur ya rabbal alamin. Sepekan arabi garbil ngisati amanya sifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Lahumul khitab al fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbil alamin. Dulur-dulur sedaya sedayanipun insyaallah sedaya barokah. Amin. Sedaya pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Tanggal 6 Juni kula wonten Kudus. Nggih. Nang sekitare kota. Aku lali nggone pokoke. Tanggal 6 Juni saya ada di Kudus di sekitaran kota. Sedaya donga mugi-mugi dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dipun syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Panjang umur murah rezeki. Amin. Persiku jaya. Amin. Amin. Ngahwo jaya. Amin. SMM jaya. Amin. Jaya olahraga yang ada di Kudus. Amin. Amin. Salam hormat untuk Bapak Ketua KONI Kabupaten Kudus dan salam hormat untuk semua panitia. Salam hormat untuk semuanya. Salam taklim. Sembah sungkem dumateng para alim ulama, sedulur-dulur muslimin muslimat dan rekan-rekan semuanya. Terima kasih perhatiannya, sampai jumpa di lain kesempatan. Amin ya rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.